Tiba endi? Sing kono apa sing kene? Kabeh do ngantenan. Kono ngantenan, kono ngantenan. Lah sing endi? Masalah kok. Salah nggon aku salah. Piye iki? Bolone rada teko-teko masalah janjian ya ngene. Iki ngantenane sapa? Ngantenan kok jejer. Janjian kok tibake iki. Oh, bae iki. Maya mbek Adit. Ya Allah ya Allah ya Allah. Tibake iki. Kok ini api? Ibu-ibu doning di masalah. Iya le janjian wis samene. Bae urung do teko mong-monge. Masalah sing main musik ganteng-ganteng kabeh masalah ajane. Lha iki tibake Mbak sing entuk bojo kan. Cek lah karo ngenteni lah. Telepon do ra iso. Mbak sampean nyumbang piro Mbak nek ngantenan ngene Mbak? Hah? Mbak Epol rahasia jane. Aku tak nyumbang 3.000 Mbak. Ra apa-apa ya Mbak. Nek nyumbang aja oke-oke aku dhewe rugi masalah. Urung isih ono arisan, tilik bayi barang. Kok lebar ngene iki bar kondangan tilik bayi barang, Mbak. Sampeyan nyumbang piro? 50.000 paling ya. Ora gelem jawab sampeyan. Nyumbang mak niki wae lah. Apa iki? Aku tak main nyumbang 2.000 aku. Kan ora ketok cemplungke ngono ora ketok. Aku nek nyumbang kan rugi aku. Wong golek duit dhewe bojone wae kaya ngono aku tak pecat. Kok tibake delok ngantene lanang. Kok iki masalah ngantene lanang bagus Mbak sampean ora ngerti to. Urung ketok metu. Kok nek metu ngantene lanang bagus delok. Tibake kaya wong bagus. Hari amarah jan foto lah. Untuk karo nganten lanang tibake engko sing wedok tak inggirke coba yo. Sing lanang gelem ora karo aku. Ini karo jengkel Mbak Ceng. Mbok arisan-arisan wis janjian mek kondangan. Tibake aku sing kegesen. Nek foto karo nganteni lanang sing wedok tak inggirke. Ya Mbak. Tibake ngantene bagus banget. Ngene iki Mbak Sing duwe bojo kaya masalah. Selamat ya Mas, mbok ngadeg ngono ki ana Mbak Sing ngadeg. Ya Allah, selamat ya Mas. Selamat ya Mbak. Kene Mbak jakok kene. Geser. Coba ngene iki masalah ya. Serasi ya. Ora, Mbak. Mosok kene lenggam. Oh, ngene iki karo Mbak Ceng kok masalah delok gawe lho sing do kondangan delok iki. Cilik, aku gede lho Mas. Masalah. Ya Allah, iki lho Mbak Ceng tinggal. Masalah. Ini meremut Mas. Tibake nek Mbak Ceng ngantenan iki delok apik banget ya. Delok Mbak Ceng seksi nggawa kembangin masalah. Ini serasi. Sorry. Masalah ya Allah Gusti. Ngene iki dekne galak banget. Ora gelem karo Mbak Ceng wis lah kono dipek lah. Wis kene rene masalah. Jagongo kene lah wis nyatakake kembang. Bojone tak gowo. Ora, Mbak.